Ora ngerti krijane Bagong. Durung tau weruh krijane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya, heeh, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Gandak blegunduk suaru gembal. Somarante, hawela. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi Menjadipati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang luwe-luwe. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Kadang Minggarawati tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandhang kaluputan? Apa pancen aku nandhang kleru? Yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru, kleruku mapan nggo nendi, luputku nggo napa? Aku saguh nampa pidanane. Kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara, nggih. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja ka jamak lumrahing titah sawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara. Mula lah kok kadingaren temen sira siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati. Mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Ndrawati, sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama. Pun Kakang minangka tinemu Werda Siadi Taruna, pangestu ning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Kowe rasa go nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestanana ora bakal ndayani apa-apa pangestumu. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, aku ya ora sudi nampa pangestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak nganggo ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, nggih, aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kelawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang. Sembahmu tak tampa pangestuku tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jumbuke. Kok sik pangestu kok kapan-kapan dijumbuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora tok tampa, lemu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis Kresna. Ora usah dadakake anggunem. Iki mengko lama kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tampanan sembahe Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to.
tak tampa sembahing siadi kanthi lega legawaning penggalingipun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Yo tak gegem dadiake jimat. Lah rak ngono to. Ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak dipercaya tekan ndi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Yen wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem. Inggih Koko Prabu menika kala wau namung kirang gegojekan. Antawisipun kula lan kadang kula pun Werkudara. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura bule kakangku. Wah, bule ora semaur. Koko Prabu, piye? Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjen tak jarak. Lho, sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirine pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirine pun Kakang, kuwi sirikaning pun Kakang. Mbok yo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to? Kok bula-bule. Werkudara, nggih. Mbok yo aja marahi to, Yai. Bule kuwi sirikaning Koko Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah kanggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikaning Koko Prabu. Koko Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatara asmane Koko Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule. Njaluk tulung balenono ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bule. Baladewa kakangku, piye? Yen pancen kowe ora sagu diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Merga wong urip aran alam padhang kuwi tumrap Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngelingono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung sak drema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajahe kowe ora trima. Yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamur wektan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pangestuku Tampanana. Yo tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Yo pangestuku Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawa paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa paduka Sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keraya-raya rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ning Projeng Ndarawati tumuli nganti kalawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung ora ana baban ingkang menanga ngging semendhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kalawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar. Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari klungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen diparengake Nata Ndarawati ngawuningani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Handra ingkang muswita rum kasilring samirana mre sekar kadoh
Maweh raras renaning griya matur kali sampeyan sampun kinten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan mula sampun ngantos klenthak-klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati ya yen mancen mengkono luwih prayoga Yayi wonten menapa dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang Raka Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta Yayi Camyaji Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula mboten munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganthi kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sakmangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan kadang Paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa ta sababipun niatipun ingkang rayi punta sakadang anggen kula nedya ambangun negari Ngamarta menika boten kawiwitan saking kutha Goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendra menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya mila sampun gumulung ing Rembag Pandhawa nedya mbangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged malimbar dumugi ing negari Ngamarta Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisaning Bathara Wayaptara jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Ndarawati jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Ndarawati menika bebasanipun kali-kali ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingkang boten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu boten anjawil dhateng ing Raka tumunten sowan dhateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dhateng Raka Ndarawati mangke riyin linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Ndarawati dene kula menika namung pamomong
Mestinipun sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun Nata Ndarawati. Menika mangke ndak boten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur rembag ingkang sampun kula aturaken dhateng Paduka Sinuwun Ndarawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Ndarawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Ndarawati, merga Sinuwun Ndarawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun Sinuwun Punta menika mangke sageta malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah. Wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ingkang mapan wonten ing Pradesan Karangparden. Wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Ning nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken Sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujulan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhak. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa. Ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumpenan. Jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa boten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora inggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sak mangke kepasang Yogya katujuh ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upami mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa. Sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban. Ning sesarengan tembayatan kalih Sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobane Hyang Mahanasa. Upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca Sikrong rakin awang sesongko Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdo kurore kagiri Ronanggono magawe gelari rawang
Sida madyaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken pandhanipun Kyai Nayantaka. Nadyan sedaya kawula ing Karang Kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa. Kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya. Slamet tekaku ora nemelan swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Oh tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestuning Begawan Durna Tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa penemban. Lho, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Kyai Prabu Darawati, Bapa penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune Bapak Tampanana ya Nger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya to? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Konding penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang ngendi iki? Wonten mriki. Mboten patosa ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane.
Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ra ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Panembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7.000. Wah, didol rupakku. Nek kopi 8.000 sendokan gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Panembahan. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha ngudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawaking Nalendra Ngastina. Minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana Bapak Durna Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina. Tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan.
sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirek. Gong, arep diasake kandang kirek kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirek. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ra masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kire, ra masalah, ra masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis? Pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mampano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk Branda Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kaking Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lair batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebekan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar Ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun
sing watake angkara budine Candala nuwun sewu kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban Durna panalingan ala majaring ratri denenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda mastaka kabuncang mungging wana mastaka kabuncang mungging wana ing gandhok blegutu suaru gembol semorante hawala ketoke omonganmu ki seklimah ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala ora sandadak nganggo tembung kaya ngono dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara budi Candala Semar Badranaya apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna kowe iki derajate men batur gedibal 17 kowe iki mung wong kere kowe iki mung wong elek kowe iki mung ponokawan lah kok kowe drangap-drangap ucapmu wani ngucap sapenake dhewe yen ngono cetha banget ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina yen Durna Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina wah lah kok kaya ngono kahananmu Semar yen pancen kaya mengono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna kowe ngilani karo Begawan Durna yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina Semar saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna wase kowe gelem apa ora kula gelem ning syarate niku mau syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina mboten sah ngangge napa-napa ora usah dipethuk ora usah didabyang ora usah ditandu kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina ning nggih niku wau Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka wong-wong sing tumindake Candala budine angkara niku mawon panjaluk kula nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina manut sampeyan ling ngarani apa kelakon kowe tak ruda paripeksa Penemban sampeyan iku pendhita lho aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamane urip mengke ndak ora prayoga ora sandharake ngono tanpa guna ora gelem sowan negara Ngastina ora mung kowe sing tak katutke dosane ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepsan.
Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngestin Karangkajempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karangkajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karangkajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karangkajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karangkajempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Lho, iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat. Nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku adake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe arep wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karangkajempel. Karangkajempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karangkajempel. Nek kowe arep bumi angus Karangkajempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karangkajempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karangkajempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karangkajempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awamu. Kancak bleguduk suwalu kembal Sumarante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Iki. Blabar waja kentem kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Kok tak totok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, wani metu njaba ayo kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wae? Metu njaba lan tututi Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok.
Ora Bagong, lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Caitan to kae ngene. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagah saka aku to? Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Opo wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampeyan, men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sik yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel, nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilahirake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, wareg mangan wulu wetu Karangkajempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese
wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak. Kondur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya Pak ya. Embuk lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimulpi Karang Kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njatosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye kok? Sapa sing njatosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Nanti dia ketekan Durna mesti geger, nanti dia ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas marang tak putunge, Pak. Wen pokoke hati-hati. Wah. Bawa keparanggul mungguing ayuda bapak bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo walah kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene Raja Mak kaya nduk diceplok. Truk. Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Nah. Wis men tak lakonane, Truk. Nek kalah, wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah.
Wis tenang ora rasa wedi, rasa mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ra jamak-jamak. Saking dene kowe kok gong. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku, yo dasar Waranyata, putra Njodipati. Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Ah putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati lho. Iki mulak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Bakasan. Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satring Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar Waranyata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos balungku urung kandel kulit nulis sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa wulut kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mundak kedupak aku. Oh ya. Wis aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki.
ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jenderal Tanijaya kaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Biar kowe. Wes. Tuan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajiksa. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Yo.
Sopo iki? Irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah! Ayo bapakmu boyong nang Ngastina. Ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Oh, iya. Oh. Kakak nama kaya lah. Kakak cakap nama sila tu. Kata apa kecil kakak mana tu? Petruk, Nun, mungsuhmu iki. lah pripun? Rene, Akadik begila sabar ini apa? mumet ta. Piye ora? Kakak nama sila tu. Sangat bakit lah siapa ni? Gang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar buangan biyen. Rene lho. Kakak bakit ni? Ajak kae Pak, ajar. Wah, radong. Kakak dah. Akak jakle. Aku betul di sini. Kakak kecewa juga sila kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Kakak wala dah. Aku tu. Aku tu ni. Piye Trak iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Wis iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kata kaya kata? Maksude Akak betul. iso nulis ora? Nulis. Akak tu. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso, Ha, iso nulis ora? Akak tu. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Duh, nulis karepmu piye? Akak tu. Akak tu letak kecil letak masih. Akak ni. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petruk. Aku. Ratukan dekat silaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petruk. Kata. Akak tu macam mana kata dia? Akate. Aku betul akate. Tulis. Kata ikan. Iya. Aku Bagong. Aku lama bagang. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku baca sawala kata kebaya kata bisa sebari tidak pakai. Puyer Patra ora isih kuat aku isih kuat. Apa juga tak kemarin nanti lah macam Tulis. ada buku di mana? Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Kata apa? Atau kau masih kata? Akan terjadi kita kita kematian. Monggo ngono do dienggo dolanan. Saake ya kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kualat.
mati ki ra krasa apa-apa kok kuwarat. Juga iso nggo mbeleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Tru. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Tru. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Men. Ayo. Wedan mlendis ora diturai apa-apa. Oh, jan Bocah-bocahane do. wah, ketuki bangeten e. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke wae terus dilinting gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu? Bejah lho, Mbah. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wange cilik Nggih, nganggo gelung. leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to. Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asih ning kahanan. Sencaki. Inggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho, syukuran Gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulai wutuh ki bejo, kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Wah, Mungsuhmu sapa? anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Inggih, Mbak. Ana mundur. Inggih. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng ki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marai maksiat ngene iki.
Piyene Sukini? Mbuh. Kok sajake kagel. Mbah. Alah sasaturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, Mbah. Jangan iki kula niku ora tau, Mbah. Sia-sia uripku, Mbah. Loro-loro ati kula mesti disepelek karo wong kare kecepe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumangga. Anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Karukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten enten sing kepalangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah Werkudara sapa siswaning Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka.
paning jajalanan Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe ayo ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara nganti uwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturan Kang Triwasan Ndara. Mbak kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temputi papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun.
Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken. Mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Puntadewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong? Piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bejane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula? Sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Neng kelangan bapak kula, Bapak Semar, mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe? Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang? Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang? Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusane glandeng nang kono. Mana Baladewa? Komen meneng wae ngopo kowe? Ati wis ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panus maning salep jajaran ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane nganti pat.
Ansamar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging wing bakal tak gawe wirang keclorong Kyai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Palam. Yoli binatang panupaning jajalan durung bapak kulitmu durung putong barang ngelepaske pusaka kowe wong jira getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso Den Petro ngopo kowe ngene kowe aja palangi aku Petro mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro apa nangis mikira? Mikira Petro. Lho. Lentuk nandi Petro kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe isa wae ndak wonge krungu masa didol wae yo bus didol jengkulmu ora larang lho iki larang iki bendara e ana wis kaya ngene nggo abrak apa malah ngentek-enteke wedhus engko ya ora kaya mikir kan Petro ene ngopo Nun sewu Den, Mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aja mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, ku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jengkulmu. Omongane kok sekono pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye nggih. Marekoten prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani
Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Petruk iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi-wingi? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-wingi. Nek sampean ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku. Petruk piye, Petruk? Angger digoleki mboten sak bingung. Sampean bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampean mang goleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Truk. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang mlayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen Douglas kok, Gong. Ayo semen. Douglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, Pak ampun pejah lho, Pak ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo Pak kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padhae Semar iki suka ces-cesan lho piye? Kok nancepke ora. Pun rika mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih sing ati-ati ampun kados lari alit Ndara. Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lara Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan Genggang Sarikma.
nalika den prayitna semuriris seka balik titiyane gandayane sapa sing nganggo dada padake kupingku ora krungu. Semar, kowe sing gawe aku. Mancen Pak Gusrana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapakke arep diapak-apakke kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Mutar kowe. Ngakuwa wong digdaya, ngakuwa kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Tak aturke Bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya.